Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh uswatun hasanatun lil muhtadin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sa'adatul muhtaramin, para alim, para kiai ingkang sanget kula takdimi, kula cadhong barokah doanipun Al-Akhos Al-Mukarram Bapak Ki Haji Ahmad Mudakir, Al-Mukarram Bapak Kiai Zainuddin, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Khudori, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ali Sodikin, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Fauzi, Al-Mukarram Bapak Kiai Imam Rosidi, Al-Mukarram Bapak Kiai Abdul Basit, lan sedaya kiai ingkang rawuh sinaosa boten sebat asma karimipun, sedaya ingkang sangat kita mulyakaken. Para pepunden, para pinisepuh, kakung putri ingkang dahat kinurmatan, para priyagung pangemban dalah pengembating praja, pejabat pemerintah, sae sipil TNI Polri, Al-Akhos Bapak Camat Kecamatan Sumowono atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil beserta anggota Babinsa, Bapak Kapolsek beserta anggota Babin Kamtibmas, dan seluruh Forkompimcam ingkang rawuh ingkang sangat kinurmatan, Kepala Kantor Urusan Agama Sumowono, ngarsanipun Bapak Kepala Desa dalah jangkeping sedaya perangkat lembaga desa BPD LPMD, ngarsanipun Bapak Kepala Dusun Watu Gandu, tokoh masyarakat, ketua RT RW, tokoh agama, imam masjid, takmir masjid, imam musola, takmir musola, guru-guru ngaji, sedaya ingkang sangat kinurmatan, jajaran pengurus ranting NU, Muslimat, Ansor, Fatayat, Ibnu IBBNU, Banom dan lembaga NU, ugi ingkang sedaya tansah kinurmatan. Kadang-kadang panawung grido ingkang meratitesaken lumaksananing pengajian dalam rangka syukuran merti dusun sareng-sareng peringatan hari ulang tahun RI yang ke-80, masyarakat Watu Gandu ingkang pinantu suka basuki. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian rahimakumullah. Amin. Amin. Rahimakumullah nudu marap nek diatake model Watu Gandu, muga-muga panjenengan sedaya tansah pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Amin. Kasih. Allahumma. Kadang-kadang kaneman adik-adik, para remaja, karang taruna, para santri, kakung putri ingkang kinasih, sahabat banser, kanca linmas ingkang kita tresnani, kadang kula paguyuban campur ngaji, Jamilun Nada ingkang derek ngregengaken pawiwahan, ugi kadang juru pandaya swara, bakul sound system ingkang kita tresnani, nek ora disebut gak cilikake volumene. Kameramen dari TV Akhirat nyoteng ngaji, muga-muga oleh ganjaran, syukur oleh bayaran. Nek ora oleh bayaran nasibe nang Watu Gandu geleke ra karu-karuan. Saya sapa juga adik-adik, mbak-mbak, mas-mas, yuyu, kakang, sedaya ingkang derek rawuh wonten ing majelis pengajian menika. Barokah ngaji, muga-muga panjenengan pinaringan sehat-sehat badanipun. Barokah ngaji, muga-muga tentrem rumah tangganipun. Barokah ngaji, muga-muga gampil sedaya urusanipun. Barokah ngaji, muga-muga pinaringan panjang yuswanipun. Sing rangamini biasane matine kurang rong sasi.
Barokah ngaji muga-muga pinaringan wadah rezekinipun. Amin. Rezeki balapam seru. Barokah ngaji muga-muga pinaringan lunas utangipun. Amin. Aku ra melu-melu. Barokah ngaji muga-muga solih-solihah putra wayahipun. Barokah ngaji muga-muga istiqomah ibadahipun. Barokah ngaji muga-muga slamet mulya bejo donya akhiratipun. Amin Allahumma amin. Murwakaniatur puji pangalembono syukur kainggaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa paring rahmat nikmat dhateng panjenengan lan kula. Nikmat sing paling utama siji nikmat iman lan Islam. Alhamdulillah. Kaping kalih nikmat sehat. Alhamdulillah. Kaping tiga nikmat sempat. Alhamdulillah. Kaping papat nikmat mangkat. Alhamdulillah. Pengajian digawe gayeng regeng iman Islam ning ora sehat mangkat boten. Oleh mangkat malah ngrepoti Mbak Yutri mah ya mah. Iman Islam sehat ning ora sempat ya ana sing ora mangkat. Wong sing iman Islam sehat sempat ning ora mangkat wonten mboten Bu? Aja kathah wonten nek ditung angel lho. Muga-muga jenengan ninggalke urusan donya sawetara sareng-sareng pinarak wonten ing majelis niki dicatet minangka amal ibadah. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shalawat salam rahmatipun Allah mugi katur dhateng mustikaning jagat sekaring bawana panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan lan kula budidaya derek sunah dawuh lan tuntunan muga-muga diakoni dados umate Kanjeng Nabi benjing dinten kiamat pinaringan syafaatul utma. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Derek syukur lan remen guyub rukun kompak bersatune masyarakat Watu Gandu wekdal menika mujudaken syukur dhateng Allah ngadani pengajian derek yu'adzim sya'airallah. Pengajian iki berjalan krana masyarakat guyub rukun kompak bersatu. Betul? Betul. Tanpa persatuan, kesatuan, kerukunan ya angel nganake kegiatan pengajian. Leres. Tepuk tangan dulu untuk persatuan kesatuan masyarakat Watu Gandu. Kampung kok ora ono kegiatan babar blas. Yasinan ra ono, mujahadah ra ono, ngaji TPQ ra ono, lapanan ra ono, pengajian ra ono. Wis kita diwaca, menungsane mesti congkrah-congkrah. Nek aja ngomong. Yang kedua, pengajian ini bukti nyata masyarakat Watu Gandu loman-loman. Alhamdulillah. Utang kono ngloman yo angel nganake kegiatan pengajian gini napa nggih. Sak kampung wonge sugih-sugih, bandane kathah, mobilnya mewah, rumahnya megah-megah. Ning kok ora pengajian lho sugih ning potongane wonge cetil-cetil iki. Aja ngomong. Lho jenengane pengajian kok mleh gelar ngeten lak mbutuhke biaya to. Biasanya sing sok telaten ngitung ibu-ibu dihitung kali kula nyewa tratah duit damel panggung damel semek sound sisteme syutingane rebanane kiyaine duit. Dadi jenengan boten preso nek kula menungso. Muga-muga bondo tenaga pikiran yang dicurahkan untuk pengajian ini dados amalan sholihah maqbulan indallah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Guyub rukun kompak bersatu lan lumaning masyarakat Watu Gandu wekdal menika nganake pengajian dadi sababiah kula jenengan kembal sesarengan. Muga-muga kumpulan niki termasuk kumpulane wong sing melu gedhekke jembarke siar agama Islam. Amin Allahumma. Cara Quran Gusti Allah ngendika dzalika wa may
adzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong-wong sing anake kegiatan, ngopeni kegiatan, dumugeni kegiatane dalam rangka yu'adzim sya'airallah, termasuk ngopeni TPQ, majelis zikir, selapanan, ngrawuhi kegiatan ngeten iki, tandane nek atine isih do duweni takwa. Alhamdulillah. Monggo mulya utawa menungso di hadapan Allah, ora dibiji bondo dunyane, ora derajat pangkate, ora ganteng ayune. Allah dawuh nang Quran, inna akramakum indallahi atqakum, mulyane menungso di hadapan Allah di antara kita sing paling takwa. Ngaji bareng bukti ati duwe takwa, muga-muga ikhtiar ngaji dadi sababiyah mulya derajate donya akhirat. Allahumma niat panjenengan tolabul ilmi, harapan kula syukur oke sithik sing penting oleh ngilmu sing manfaat. Allahumma ngilmu sing dadi wasilah nambahi taat, nambahi enteng ibadah, dadi sababiyah selamat donya akhirat. Allahumma ngilmu manfaat niku titenane gampang. Kula wong Jawa tak dalil cara Jawa nggih. Nggih. Dalile ngeten. Ngilmu iku karo mapan Mbah amblek tak tinggal Bali kelakone kanthi laku pun kaget nek bareng santri kula nggih Pak banci radi sae. Berarti bakal ono sing ngalem. Sae Bu. Makasih. Sebelah sana. Sae Bu. Makasih. Sebelah sana. Halo, masih sadar? Oh iya, sebelah berkata. Sae Bu. Al-Fatihah. Padake mai tarak gagak ngono apa? Ngelmu niku kelakon gawa wong watu gandu jublan sumawana slamet donya akhirat ning sarate kanthi laku. Bar ngaji ngerti dilampahi karo piye aja ora basa. Ngono. Wekase lawan kas tegese kas nyantosane. Masyarakat watu gandu jublan bareng ngaji ngerti kok do gelem lakoni, hasil cirine nyantosane iku ilmu sing arep nyelametake. Allahumma mung nek wis bar ngaji harapan kita bersama ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Ono bidane kaya bar ngaji dari wong dalil setiap budya panekasi terangkor
kasliring samiran nohamrik kene iya ini lekas wayangan pengajiane rampung gasi sing bejo ki tamburi-mburi ki wong Jawa niku nek dalil gampang ditampa Bu. Lah sampeyan ora iso basa Arab to? Nggih. Wong Jawa lek ngendika bar ngaji siji setya. Setya maknane kon saya taat. Allahumma amin. Bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah. Allahumma amin. Bar ngaji saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah. Allahumma amin. Ning kula yakin percaya sing rawuh ngaji niki urusan salat jamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyaya. Leres. Dan nek riya salat dewa pancen koplakan nyarang kok mbah. Pret. Ngono. Mula nyuwun ngapunten. Nek ana wong Islam nang Watu Gandu nang Jublat. Wong Islam kok sandale kala-kala ilang teng masjid utawa teng musola itu namanya musibah. Napa Bu? Musibah. Tapi musibah yang sangat ringan. Nek ana wong Islam nang Watu Gandu nang Jublan kok sandale ora tuh ketok nang masjid, ora tuh ketok nang musola, itu musibah yang paling berat. Yuk, apa sandal aku ambil nang masjid. Anyar po yo anyar sing lumayan ala musibah ning ringan tak dongake sesuk kuwi sing anyar luwih apik amin sing siji lapor yu apa lan aku blas durung tau kelangan sandal masjid bayune cepet menjawab iya pancen dapurmu yo blas ratu ring masjid apa yo sandalke do glayaran ning masjid lha siji nek ngaji setya saya taat amin Allahumma loro budya berbudi mulya. Wonten ingkang mastani ngaji wis ketembung ngatur jiwa nata ati. Lha nek bar ngaji akhlake kudu tambah sae. Allahumma. Putra wajib bekti nyang wong tuwa. Santri takdim ro kiai, murid hormat ro gurune, piantun kakung gedhe tanggung jawabe. Priya ki singkatan hebat, Pak. Priya ki singkatan prigel makarya. Cacep nyambut gawe, men cukup butuh uripe, men lumrah kaya tangga teparune. Orang malah kumplak kulbruk menteri BL. Apa kaget? Salahnya merem. Untung ngaji kali kula. Nek karo mantune kula sampeyan poyoki gedang kluthuk godhonge sengklek ngaji ngantuk lambene. Vokalis ki ayu-ayu nek ngantuk jan kita elek iki, Mbah. Kayak melek kita ayu ngantuk nang mobil ki dipoto karo ampong ya merongos. Gedang kluthuk dipangan ular ngaji ngantuk biasane gila. Kan ditangi ya. Nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawab bikin den wong wadon bukti nyang kakung men cepat dalan swargane amin Allahumma. Yo nek wis ngaji karo sedulur tambah akur karo sanak sing semangat karo tambah lakune utama ngendika ngati-ati aja dadi sri wong biyase nomor 3 nek wis ngaji pangangkase dur angkara saya ados saka maksiat saya ados saka laku dosa amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya pengajian yang pertama Merti Dusun ingkang kaping kalih peringatan hari ulang tahun RI yang ke-80. Lumantar majelis niki masyarakat Watu Gandu khususnya ngajak lan ngemutaken sareng-sareng ketika kula jenengan nampa nikmat saking Gusti Allah, apapun wujud kenikmatan, berapapun besar kecilnya anugerah dari Allah, pandai-pandailah kita bersyukur dengan harap ditambah terus nikmat ingkang kathah amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang minulya estune Gusti Allah ling maring nikmat pun kathah apa gek sithik sepakat nggih jenengan nek kon ngitung saged. Kok ora iso ngitung jawabin apa? Saking kathah persis nang Quran Allah dawuh. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lan lamun sliramu do pengen ngitung nikmat peparingi Gusti Allah, la tuhsuha.
tidak mungkin bisa menghitung krono saking kathahé nikmat peparinge Gusti. Alhamdulillah. Cobi Mbah kula jenengan nyuwun donga njuk dongane diijabahi nikmat mboten? Priye Mas? Alhamdulillah sukses. Wong ora njaluke diparingi kok krasa apa ora yo? Mboten nyuwun diparingi pripun Pak Usman? Ndak ana wong watu gandu sing donga kaya Usman itu. Ya Allah ya Rabb. Mugi-mugi oksigen ingkang panjenengan ciptakaken bisa menungso wicawan Mbah Adam alaihi salam, Adam Smith, Adam Malik, Adam Zodan nganti Adam Lanjan. Mugi-mugi pun telas Gusti telas matek wong jublah. Lah nek oksigen entek dhewe ya mati kok, Mbak. Ini berarti kita tanpa meminta Allah senantiasa memberi. Alhamdulillah. Srengenge niku Pak ben wektu berputar pada porosnya. Perputaran matahari pada poros kami dari ilmu antariksa kula mbiyen sekolah SMP diarani rotasi. Planet yang lain yang mengitari njur ana awan ana sapa sing njaluk? Ora ana ta? Ya Allah. Mugi-mugi ampun enjing sengenge tukul mak bedunduk wonten wetan. Sonten sumur wonten ing sisih kilèn pun ngantos prai Gusti. Prai 5 sasi mongso mbako remuk ya ini. Oke mboten prai mon sakune pun remuk manupane buli kateng bringis kabeh. Napa malih ana rokok anyar jenenge Patra. Jebul singkatan rego mbako 40 rata-rata. Mandeke polsek ning mboten polisi, polseket ya Allah. Loban bakon langsung reyet kendaraan anyar jenenge Paci Rumanas njaba jero. Wong ngingu bebek nang isor kae ora ndrewiwil yu. Ya Allah. Mugi paduka damel kroco kali yuyu kajenge tedhi bebek kula mendoke mleno-mleno. Wong ngingu wedhus ratu donga khusus ya Allah ya Rabb. Mugi paduka nukulaken suket ya Allah. Kalau kula ati damel tedan mentone mboten suket kula ajeng nyolong gajahan Kang Sarno. Ini nikmat yang kita nikmati bersama-sama bahasanya politik secara koalisi. Oh, ngerti koalisi calon Bupati Temanggung. Ojo ngece. Ning gandeng bojone ra oleh ora sida. Duh yang karo Mbah Yakub. Priye ora sida kuwi? Kene kepengin di Bupati Sarada santri ngono. Nggih, Mbak. Bojo kula mboten angsal. Oh, suami takut istri jotek. Suami yang senantiasa memperhatikan apa yang menjadi masukan istri. Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Ngono kuwi lho, Pak, carane. Akhirnya lo mboten sida bojone mboten usah, Mas. Repot, Mas. Ya wis ra sida. Secara koalisi, secara bersama-sama, urung nikmat setiap pribadi do diparingi tak matur, Bu. Bu. Eling-eling. Sampeyan biar jedul lair nang alam donya pun gadah napa? Marat-rat kerere persis sing pidato piye. Bu, jedul lair nang alam donya saking lebet gua garba metal pun beton napa? Kudungan betul-betul. Ora kuduan saka jero dukune semakut. Mboten beton napa-napa bahasane Inggris ngerti, Mbah? The Bludget. Inggris iki. Bu, jedul lair nang alam donya jenengan langsung ngerti napa? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Lan ingsun Allah sing ngersakake kowe lair saka garba ibumu kahanane padha la ta'lamuna syai'a, do ora ngerti apa. Bahasane Prancis lula. Saiki titele debleng-debleng ora semangkem maki ben kek lahir ya goblok. Ora ngerti apa-apa. Termasuk sing dadi pidato iki. Bu. Jedul lahir nang alam donya langsung iso apa? Diruntul Muhammad Jo yo pecake kelan yo tumembokne. Ora iso apa-apa. Yo saiki berpikir ben tambah syukuri Allahumma. Wonten griya pun gadah napa-napa. Leres. Rawuh mriki tak delok do nggowo apa-apa. Jenengan dugi mriki nandhake ngerti apa-apa. Ngerti nang pengajian to? Tekan kene mergo iso apa-apa. Leres. Sing maringi apa-apa ki sapa? Gusti. Faminallah kabeh peparinge Gusti Allah. Surat Al-Kautsar Allah dawuh, Inna a'tayna kal kautsar fasolli
li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Temen kebagusan ingsun sun paringake marang sliramu kal kausar kaya wis saking oke diparingi nikmat kebagusan sing kathah. Wong jubelan wong watukan ora kon ngijoli apa-apa, mung Allah dawuh nang Quran fasolli mongko padha salat. Kenapa Bu? Muga-muga enteng lek padha nglampahi salat. Amin Allahumma. Syukur kali berjamaah. Amin Allahumma. Lek salat nggo apa? Li rabbika kanggo munjuk marang pangeranmu. Salat ingkang kula jenengan lampahi pertama netepi wajib menembah ibadah datang Allah. Yang kedua netepi rukun Islam. Yang ketiga ungkapan terima matur. Lek apa? Lek diparing nikmat angel diitung. Mlone ana wong ngaku iman, ngaku Islam diparingi pirang-pirang kanikmatan. Mangsane salat enteng leh nindakake salat, ya padha karo piantun watu gandu, dikai perkara sing nyenengke do gelem matur nuwun. Nek gelem matur nuwun marang Allah diwujudke salat. Najan to kula jenengan boten donga, Allah dawuh nang Quran, la azidannakum. Lamen cara Mbah Kiai lam taukid, tegese teman-teman ingsun Allah bakal nambahi nikmat marang sliramu kabeh. Amin Allahumma. Nek ana wong ngaku iman, ngaku Islam, diparingi pirang-pirang kanikmatan, ning nyatane mangsane salat ya ora tau mangkat. Padha karo wong watu gandu dikeki perkara sing nyenengke, sayange mboten purun matur nuwun. Lah nek ora gelem matur nuwun, Allah dawuh, "Inna adabi lasyadid." Bahasane wong Temanggung titenon. No. Nek titenon ora padha watu gandu ya dadangan semua ngono. Wong sing ora gelem syukur bakal nampa adab sing abot. Naudzubillahi min. Syukur sederhana tapi harus kita udi lan kudu dilakoni. Angkat asta nindakake salat 5 wektu, fasolli li rabbika. Tondo matur nuwun marang Gusti Allah. Niki muga-muga keparingan pitulan hidayah tetep enteng lek pondok istiqomah nglakoni salat 5 wektu. Allahumma syukur kandi berjamaah. Amin Allahumma. Intine pengajian merti dusun niku wujud syukur secara kolektivitas. Nek syukur bendino wis do syukur, salat ya wujud syukur nggih napa nggih? Ning kok dianakake merti dusun niki secara bersama-sama men bareng-bareng ketok guyub rukune lek padha ngaturaken syukur marang Allah atas nikmat ingkang kathah. Ning nek bahasane kok pengajian merti dusun itu kearifan lokal saja. Intinya ajak syukur bareng. Ora kono golek dalile, apa ono dalil merti dusun? Ora mang golek dalile takok kuwi. Untuk beri dalile pokoknya intinya ming syukur marang Gusti Allah bersama-sama men ditambahi nikmat ingkang kathah. Amin Allahumma. Yang kedua syukur nikmat kemerdekaan. Indonesia ini merdeka bukan bonus dari Belanda, bukan hadiah dari Jepang, membutuhkan proses pengorbanan yang luar biasa. Indonesia ini merdeka krono hasil jerih para pahlawan yang berjuang Osman, harus kita hormati dan kita hargai. Sebab tanpa ono pahlawan sing ikhtiari ya ora bakal merdeka. Allah dawuh nang Quran, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ora bakal ngowahi nasibe wong watu gandu kejaba wong watu gandhi berusaha bicarane nasibe bisa berubah. Mbak apa sampean kok guru temen aku setengah sasi ora tau pedhok masuk angin. Alah Masya Allah, alek berobat lah, melek sehat, ora, aku orang berobat. Gusti Allah mari-mari ya mari, mati kasih om model ngoten niku. Ditani nek ora ya iya. Ya kudu ikhtiar. Sebab napa? Wa idza maritu fa huwa yasfin. Nek kowe lara pancen Allah sarak maringi mari, ning Allah mari-mari nek diikhtiari nganggo tetangga nggih napa nggih? Ora entuk tawasul, ora mari puskesmas. Loro ya tuh komeng donga ae. Ya Allah muga sehat ya mati kasih to. Ora mari rumah sakit to. Ana wong jebulan kecegur sumur. Langsung ora percaya nek tawasul to. Kowe sik kan tak juwake ngono ora usah tak nyuwun langsung Gusti bleblek modar. Yo ora tawasule, joe anda juk munggah kado. Alhamdulillah. Matur nuwun yo alhamdulillah syukur wong benda sing marai selamat gila mengke matur nuwun krana wis di ikhtiari jumlahake ondo ke jenenge tawasul. Nggih niku.
Kang aku oleh lowongan pekerjaan telu, adikku aku njuk sampean mangkat bareng njuk esuk bismillah. Muga-muga ekonomine dhewe rada terangkat sithik. Ora, aku tak wirid karo mujahadah wae. Innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Gusti Allah sugih nang donya iki. Wah, aku nek kersake Gusti Allah sugih-sugih dhewe tanpa kerja, sugih utang kowe lek. Loh, Gusti Allah ngendika nang hadis qudsi, ya ibadi harik yadaka umzil ilaika rizqa. Obah tangane gek medun rezekine. Ora obah kok kemen gedunang apa tak watu gitu. Lah Indonesia ini merdeka ya wonten sing berjuang, wonten sing ikhtiar. Nggih napa nggih? Tapi Mas yo jutaan manusia menjadi korban peperangan. Nek Allah urung ngersake merdeka ya urung merdeka. Ning digadoake al insanu bitahyir wallahu bitakbir. Pejuang berjuang, Allah memberikan nikmat kemerdekaan. Alhamdulillah. Ning kadang angen-angene kula ya sok mikir-mikir. Tahun 45 Indonesia merdekake urung patek luwes lho. Urung luwes pripun Pak Asman? Lho nuwun sewu. Yang menjajah Indonesia niku Belanda paling suwi. Londo senjatanya canggih, punya pesawat tempur, punya kendaraan lapis baja, tentarane terlatih, manggul bedil, nyengklang pistol, gembol granat, bopong bom, gendong Maria. Apa yuk? Meriam ini bahasa barat, nek Jawa Mariam sih. Lah wong adine kula kali bapake kula jenenge sapa? Siti Maryam ora Siti Maryam. Sementara pejuange senjatane napa? Pring lincipi sebulke nang paraan tengen Mbah Ki Subhi. Kula nate ngaji wonten daerah Wlingi, Blitar. Piantun sepuh ganggu kula. Mas, terus pundi Mbah? Sampeyan niku Jawa Tengah pundi? Kula Temanggung. Yen paraan niku nggih nate mriku kula lho napa nyepuhke bambu runcing Mbah Ki Subhi. Masyaallah. Lha kali sinten Laskar Sabilillah saking wilayah Korwil Blitar. Waduh. Bating mriku nite napa sepur nyebulke bambu runcing Jawa Timur ing parah. Dadi Mbah Subhi niku asline pahlawan nasional. Ning dereng tercatat wis nyateti kepleh kali. Mujane iya untuk kenalkan didi bambu runcing. Mbah kula asmanipun Mbah Hasan. Dereke Mbah Ki Ghazali Kandangan kalian Mbah Ki Yasin. Mirip bolo suwan Mbah Subhi nyepuh bambu runcing. Mbah derek jihad fisabilillah badhe nyepuh bambu runcing. Cemplungke ono blumbangan. Nggih. Ndonga bareng-bareng. Nek ndongane ngeten Mbah Ki. Nyuwun ridho Allah lan Rasulullah syafaate Al-Fatihah. Ngono raja pemerintah itu wae mardotillah syafaate ra udeng karepe ora kacek. Nyuwun ridhane Allah lan syafaate Kanjeng Nabi Al-Fatihah. Fatihah kabeh. Jumbah ke ndonga. Bismillahi bi aunillahi. Bismillahi bi nasrillahi. Bismillahi bi quwwatillahi. Bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Bagi langsung moco Allahu ya hafidhu, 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 Allahu Akbar. Langsung bagi nyebul niku banyu sing di lho napa tumpuki pring. Lah nyebulnya ngono kuwi to. Nyebul kowe nggo sapitik le. Bar sebul ngoten niku seperempat jam langsung pun merasuk bungane jihad fisabilillah wis kariman aumut syahidan. Nek kowe urip mulya mergo merdeka, nek kowe mati saya swarga jurusane. Takbir Allahu Akbar. Biyen ki takbir ki mangkat perang Pak, saiki mangkat demo ndraku plak. Monggo demo ana pro ana kontra, sing pro arep demo langsung Allahu Akbar, sing kontra nang kono. Sami Allahu liman hamidah balah. Goblok. Mbah Ki langsung ngendika, "Ben semangat lek perang. Nembang perjuangan. Halo Bandung Mbah Kiai, urung tukul." Atau bahane pripun tak warai ngombe wedian bubuk pacetane emping londo gor kanamo suduk bambu.
Acara melu runcing apa macam mau. Bali. Senggone meten-meten ono setel kendora dadi. Ngombe wedang bubuk, pacetane emping, londo gor kang ngamuk, suduk bambu. Merdeka! Merdeka! Angkat tangannya biar ngangkat senjata. Merdeka! Merdeka! Gue kita nek isi urip sampean Mbak. Nek ngene mati ya wong. Ki mau merdeka ora? Ora ana. Wis ora tak jei meneh. Ora nak barang karo sapa ngono. Mulya karo kiai ini to. Oh iya sampeyan to. On. Masyaallah. Nah, akhirnya pun ikhtiari para pahlawan, para pejuang, para syuhada Allah nengdirake 17 Agustus 45 merdeka. Alhamdulillah. Hebatnya lah niki hebatnya para pahlawan. Memang sebelum merdeka sudah ada BPUPKI, Badan Persiapan Usaha Kemerdekaan Indonesia, ada PPKI, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Bahasa Negara Merdeka mengutarakan bersyukur pada Allah, wujud kemerdekaan bahasanya sangat luar biasa indah. Pembukaan alinea, pembukaan Undang-Undang Dasar 45 alinea ketiga nyebutake atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Merdeka! Dewe sing kangelan, dewe sing berjuang, sing rekoso, keroyo-royo, loro-lopo, bahasan merdeka, ora dakoni, ora ketok-ketokake. Tapi sing ketokake, rahmat barokah saka Gusti. Nek saiki, kene iki maju ki aku sing berjuang, ana meneh tengkrekmu. Ya Allah. Itulah mula disebut pahlawan, sebut pahala dan wan. Pahala niku napa? Ganja. Wan kuwi apa? Wong sing akeh ganjarane disebut pahlawan. Wong sing akeh bandane har. Wong sing akeh sedekahe wong sing akeh beritane war. Orang ngaji ra ngerti sampeyan yu. Ayo Rom. Lho ki napa nggih? Maka ketika kula jenengan sedaya saiki mingari menapa menikmati jerih payahnya para pahlawan, wajib syukur kepada Allah. Nggih napa nggih? Carane syukur pripun? Yo hakikate syukur asyukru sarfun ni'am li taatillah. Syukur ke nanjake nikmat paringi Allah, diwangsulke gawe taat marang Allah. Pengajian dalam rangka apa? Syukur kemerdekaan, itu hakikat syukur. Mujahadah dalam rangka apa? Dalam rangka apa? Tirakatan malam 17-an bagus. Gemah sholawat dalam rangka apa? Dalam rangka syukur benar bagus. Itu jenis syukuran. Jaran kepang dalam rangka apa? Dalam rangka syukur kemerdekaan diasmu. Nek jalan kepang tidak dalam rangka syukuran kemerdekaan, dalam rangka perayaan kemerdekaan. Kita omongi mul, tak omongi mul. Orang mangkel lagi kok. Jaran kepang lenggerang ke ojo dalam rangka syukuran perayaan karepmu, orang balik sugih yo karepmu. Orang menek panjat pinang nanti melotor kadoke karepmu. Mungkin perayaan nek syukuran ora pas. Mboten nggih Bu nggih. Nah carane syukur pripun? Gampang. Yuk kita kembali flashback pada masa 80 tahun yang lalu. Kira-kira 80 tahun sing kepengker nang Watu Gandu ana masjid apik ora? Paling-paling nek corona langgar panggung ngisore gigi pukirik to Mbah Yai. Iya, rene-rene padha. Saiki wis ana masjid apik, ini wujud nek mergo wis merdeka, disyukuri carane makmurke masjid iki jamaah. Ya ora? Oke. Wis pengajian mumpengan iki lah formalitas.
Nah, hakikat itu ya makmur ke masjid jamaah. Nyun sewu, upama negara urung merdeka ndak ana selapanan barang. Ndak ana tawajuan barang. Mula saiki merdeka tapi yo sampeyan ngrawuhi selapanan, ngrawuhi majelis zikir kaya tahlilan mujahadah iku bentuk syukur pada Allah ngisi nikmat kemerdekaan. Paham nggih? Upama urung merdeka ndak ana TPQ, ndak ana madrasah, ora ana. Lah maknane jenengan putrane kandha ngaji nang TPQ, nang madrasah sok nang pondok-pondok pesantren, iku dalam rangka syukur nikmat kemerdekaan. Bayangkan, urung merdeka ya ora ana pondok pesantren, ana sing pondok pesantren sing gedhi-gedhi, kagungane para masyayikh niko. Sing iki lagi cukul tinggi-tinggi to. Lah niki cangkane mensyukuri nikmat kemerdekaan. Nggih napa nggih? Masyaallah. Dewe kok saiki mulya, biyen ana sing leres. Ya supaya sing rekoso para pahlawan tersenyum di alam barzah. Allahumma ngisi kemerdekaan. Akhirnya wong Indonesia korupsine tambah saya ndodro. Ya pahlawane nangis ning iso cukup alat sing korupsi. Ya ora, Mbah. Apa sampean jare pengen korupsi? Ya kepengin nek ora ana dalane. Kalau iso korupsi, aman-aman duit pirang triliun paling-paling tunggu 4 tahun. Balen di bojone yang paling mbateng meneh iso. Ning mudi ora ana dalane sing ana korupsi dalan ki pejabat-pejabat karo wong pinter-pinter dhewe goblok. Aku korupsi duit masjid ora bakal mesti temen kok. Ya ora. Ya Allah, itu ngake sing korupsi muga mulai mutar ya. Kono tuh apa wis elek kono tuh apik. Alah, percuma sabar berdek mana ora apa-apa oleh. Gila viral ngisuk, viral meneh. Wis viral menteri kok cocote viral meneh. Selalu weh karepmu. Menteri cocote ra. Oh, apakah mbahmu bisa bikin tanah? Oh, cocot menteri, cangare teh luwih pinter. Oke, wis sing penting dhewe pokoke syukur, carane syukur nanjake nikmat paring Allah digawe sarana taat ibadah. Amin Allahumma. Awak dhewek saiki mulya biyen ana wong mula nek awak dhewek sono akhirat mulya nang donya gelem contone ibadah salat sak panunggale nggih napa nggih? Cara nang nglakoning wayang kaya nang lakon Pandu Swarga. Gambarke wong nek pengen mulya mesti luwih dhisik rekoso, pengen swarga akeh godane, anak didik apik iso nyuwargake wong tuane.
Kunti tali broto ibu kuopo nyaket marang Kanjeng Ibadah Sunawi caket sunraketake sumutresnani wong tu marang putra najan to anakmu ijo sinada ati bungah awit wong tuwa sing kaya tresnani marang anak-anake padha basuki nggonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena itu pandungane Kunti lan Swijoko anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku yo tak tau pucuk pangestune Kanjeng Ibu wae tampanono lamun bisa tak gegem nang asta tak Kunti namustaka tumapak Jojo dadi jimat ora aku ngerwijo Sena sawise prayoga ngadhep dadi kejoting ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinandhan kakang kelawan adi ora aku takon kenangane opo sing mbok timbali wong anakmu sing murang tata Sena opo sak sedane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Diwanata ibu Rantiwati bungah mung tansah membeng sungkawa wong mati ora semangketuni tangis ana kaping 7 ora bakal bali ora bisa takon karo Kyai Hudori ke apa udun sing wis mati mbok ya wis Sena opo ibu susah ora merga sedane wong tuamu ning rono ibu nampa wising Gusti lumantar pasumpenan lamun wong tuamu seda nanging ora entuk jatah ing swarga Sena Wijo Sena satriya gyagya pideksa kodhek wak sibar jaja Klereng-klereng lamun angun antika Bina klereng ing Simalodra Kunti tali broto ibuku iya Sena anak bocah murang tata krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga bronto atiku iya kula prasadya ora bakal bali nang watu gandur nglakon munggake swarga bapakku Pandhu Diwanata syukur alhamdulillah bungah rasane atine wong tuwa ora rugi angonku mondhok-mondhokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak hukume bokang dadi kandamu Sena Wijo Sena satriya Pandhawa
gunuman pisan ora tak ugemi, ora kelakon tak gawane mati. Bagus wong tuwa ndedonga nggih saka watu gandu kasembatan jangka sedya utawa kono bakal golek swarga. Ya pamuji tak jaluk dongamu, tak jaluk pamit budal prayoga ngati-ati. Panyata pamangkono sampun paripurna Dewi Kunti Talibrata tumandha ingkang putra Raden Wijasena. Grigah Yayah Sipi. Kesaipun Raden Wijasena katumoswan Sang Guru Begawan Durna wonten kapanditan Sukalima Resi Kumbayana. Najan Raden Wijasena bocah mrantata suwan guru boten nilar Subasita. Dina sawetara Raden Wijasena liya dumrang larang. Pangandika mudhar ngelmu kang sanyata tulimpat mudhar ngelmu samudana pocak pamadyan ning loga manggul tombak mentang gendrewa kadang lagu di semanyar-manyar serikut tidak kabel sulit itu ambil kebutri handle orang sisip tuan pun dulu pratane Wijasena ngger padha Wasuki anakku ngger Wijasena bener bukan tadi dawuhmu Durna bapakku Wijasena sing teka entuk donga lan swijo anakmu ate sembah bekti marang sliramu Durna guruku oleh kadang lagu di semanyar-manyar tak tompong ger bekti lan bocah ingkang bapa tampan ana Kundi Mustaka tumak Jaja Kadya Jimat mengono sawise prega ngadhep wigati apa kuwi tak awan-awan gendarang ning watu gandu kene bakal takon apa kasus Bang Senduri wis kliwat hambalang lali Nikita Mirzani sapa kuwi artis kontroversi sing sok ngebleh
yen ngono wis sok nonton. Ora nonton ping weruh. Pitane nonton kalau nonton ki nglegakake nek weruh sak telerapan. Ora takon kuwi. Takon apa? Ujare mbok Pakul sinami woro. Kapan ndak tombos kaya ibuku Kunti Tali Broto. Bapakku sedo ora entuk swarga. Bener ora durna bapakku. Coba saiki sawangen ning kaca paesanmu. Oh, elah, lore kok Prabu dismanjak-manjak. Gak sawangen kaca paesan leh mak lampir biyen malam Senin andol siare Mariato ni nonton to, Tun? Juaria. Rodia. Mbak Nurul. Titi. Mbak Urip. Bener lamun sinuwun Prabu Seto ora entuk swarga ki ngendikane Mbah Urip bener. Mula aku takon, anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis sedo golek swarga bisa apa ora? Oh, anak pengen bekti wong tuwa sing wis sedo golek swarga bisa apa ora ngono? Iya, aku NU apa ora? NU, anak NU bisa nek liyane mbah aku dudu rombongane kok. Yen ono bisa, apa cangkare? Rawi-rawi rantas malang-malang putung aja menungso dewa tak singkirake. Bagus. Yen pancen siramu pengen swarga wong tamu sing wis anakku gak kena. Kena. Seno kenuku busin parian belang. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Banyu Perwitasari kanggo apa Durna Bapak? Kanggo siram jamas supersik lahir lan batin. Lakon siram banyu Perwitasari resik lahir batin kunjur kepiye? Nah, nek wis resik lahir batin ya. Sliramu enggal-enggal luru kiblat papat uncere siji. Kiblat papat uncer siji. Nang ndi panggonane Durna bapakku? Gusti Allah dawuh nang Quran. Fawali wajhaka satrul Masjidil Haram. Durna pinter dalil. Wah, Durna padha anak. Nek wis ketemu kiblat terlebih. Nah, nek wis ketemu kiblat kan. Sedami kal manungku puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajib sedina sewengi ping 5. Soko tambah kobriyah bak diae. Kanthi cara sedangkem astanira nutupi babahan hawa sanga. Wicasina kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5. Ping 5. Coba tak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane ndak dikira nyucul. Nyucul ki basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh, malam yakun fi wirdun wa huwa kirdun. Artine priye? Matur Pak Ki Mudakir. Aku dikira gawe-gawe. Ora dijawab, sapa wira wiridan mongko dheweke kethek. Lho kok ngono? Aku rung tau roh kethek wiridan. Padha. Lah ora wiridan kethek. Anggonku manembah kandhira sedekap tanganku nutupi papan hawa sanga. Sing tak takokake papan hawa sanga. Kuwi pratelane apa? Pratelane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung. 3. Mripat loro. 5. Palingan loro. 7. Sing loro golek dhewe. Kapan? Pas hapus. Kamu golekake prek. Berwajib prek lagune Durna kuwi ngono ngeyel. Anggun manembah ibadah kawi apa? Minta jatah swarga bocah kurang totone ndonga apa dijabahi. Aja kuwatir nger. Gusti Allah dat kang welah kasih tanpa pilih kasih. Ora bisa takon Mbak Yusulase. Sapa? Bojone Jaswati. Monggo wis ngendika nang Quran Allah, ud'uni astajib lakum. Donyo sampeyan ingsun dipanggil sampe. Padang atiku takon sak perkara. Nanti panggonane banyu Perwitasari. Pelene samudra. Aduh koyak trek pamit buka wae. Wong tuwa ndedonga nggih saka watu kanku. Kasembatan Joko Setyo kang utama nggonmu bakal golek swarga wong tuwa. Ning sadurunge budal apa nang lak kuwi tangi dombe dhisik. Ya tak umbene. Wis bombe nggih. Wis. Legi ora? Blas. Kau wedang putih kon legi. Ambok ngopi rabian. Pamit budal playok kok ana
sosoro maruta ya semangan anong mananong siung nyama wangis wangis tete wan kalolo tribunari satro kang rujuk jagat trut watu kandu sopo satro panenggak ing Pandawa Wija Sinawaran kula kuwi sopo wah ngerti ya tembungake aku kangaran Ditya kala dak jalaknatullah sopo Ditya kala dak jalaknatullah buta jenengane aneh buta anyar tukur bareng demo-demo mahasiswa kowe jak-jakan trut watu kandu karo nembake jangkah sikil kerjati ati tekan ditutur urusanmu sengak jawabanmu ya benar wae nemu dakir pene apa bolo yen kudori bolo palurah bolo babinsa bolo babin kamtimas pangkate duraku bangkatmu apa AKBP Ajul Komisaris Besar Polisi dudu masa apa kuwi aku Kiai Balane Polisi oh nek ngono musuh aku derek pejabat, derek kiai, derek ulama ngajak umat padha taat ibadah men selamat dunya akhirat nyambut men cukup butuh dianggap musuhmu jalan apa ngono ke program musuh aku tak takon nang negara iki ana balamu ana ora ana sapa balamu sapa musuhmu pejabat sing jujur sing ate sing mikir kesejahteraan pejabat musuh aku balamu balen aku pejabat sing garung duwe garung utal duwe rakyat e blendok modele wae balen aku tak takon nek aku gayus kene karo penapa ponaan Ahmad Fatona Adi Komplebo Kakang sing korupsi proyek IKTP kire ora itu muni ngono wae ora apa-apa nek butuhke bebas nek kiai muni kire ora itu kiai muni kire saru sing tes muni sapa butuh nek kiai ora itu nek kiai segawon alit ngono ya padha kire masa nyolong gedangnya datemi nyolong duit biar triliun bebas untuk asuh orang itu mending ngono kowe oh iya kayak ngaji kok lali-lali kayak ngaji viral ya karepmu nganggo mlebu kotak alamu perkarane kaya balamu apa aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo anak saiki mulya nang watu kandu sing rekoso wong tuwa Indonesia merdeka 80 tahun sing rekoso para pahlawan kudu diregani arep tak swarga akeh menang alam akhirat suk bunga saklawase aku balamu apa musuhku gelem minggat ora mikir ora takon idal wah bakal kakek sore sang saya panas panitiane ora prasaan kiyaine dipepe kudune kono kae dikai
klih. Untung kacamatane rada apik. Iya panas markono ke ireng ini markono meneh padang meneh ming ditolak sampeyan kok mbah doblek-doblek. Sang Dwicara ambrengen lir swaraning madu bronto lir swaraning madu bronto manyungsung sarine kambang sampun paripurna ya Cakara Raden Wijaya mengsah rasaksa dajalak nawuh keseseyuda mlajar sang dajalak nawuh kita Raden ngumpul swarga manungsa puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa lan puja hastungkara manding donga sundul kayangan jrungkring saluka satemahan dadosaken titi wancine gara-gara apa to pratandhaning gara-gara gara-gara dendri geger kayangan jrungkring saluka gegering para dewa geger kayangan jrungkring saluka dados sarana junudling para kawan cacahé papat ingkang diwun pandhikani Dengke Wrasmarga Branaya Daken putra pambajeng nala garing manenggak pitu ragil bagong sami gegojekan ora apa saking tlatah watu gandung kapiyarsa ngrengen-ngrengen ya sekar eling-eling banyu masak.
panitia penyelenggara pengajian. Matur nuwun. Kabung panas. Tapi manyes. Petro opo kang gareng? Agam bukan. Awak dewek didal dari hajate masyarakat Watu Gandung. Siji mereti dusun, loro syukur hari ulang tahun RI 80. Lek ngaji nganggo wayang iki jane tujuane apa? Weh, dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Ya ora neleke wayange tinggalain waline Gusti Allah. Arane ringgit saka tembung Sunan Giri sing nganggit. Giri nata, ya Sunan Giri sing nata ning sing nglakokake Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman dikala semana. Jas merah, jangan sekali-kali kamu melupakan sejarah. Jas hijau, NU, jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, bro ratu bro, modar kartu. Wayang wis kok tembung kirata apik kang gareng. Tembung apa? Wayang wis tembung wajib sembahyang. Mula disingkat dadi wayang. Wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit. Wong Islam kudu didik anak putu kawit 7 tahun gelem nglakoni salat, 10 tahun kok urung gelem nglakoni salat mesti angel salate. Gebuk ning ora nganggo pentung, nganggo pangandikan, ngeki ngerti nek salate hukume wajib, nek ditinggalake dosa iso mlebu neraka. Gandeng wayang maknane wajib sembahyang mulo dalang, sinden, yoga, masyarakat umum seneng wayang aja lali salate. Seneng wayang ora gelem salate wong lunga ning ora ngerti dalane. Lunga ora ngerti ora bakal tekan tujuane. Mulya nang swarga. Rumus nang nduru. Aja seru-seru gong nek ana meteng kok ndak rogo. Ayo gawe meneh. Kanggo sing nonton, weh, sapa ngerti tontonane sudake tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Jaman saiki akeh wong Jawa tapi ora bangga karo Jawane. Etika ketimuran wis ra dienggo. Bangga nek pas putrane lancar bahasa Inggris, ning ora ngerti basa remuk. Takone mbane, "Makmu nanti le, Bro, kaplane miratri diem ngono." Nang desa saiki nyebuti ora patut. Ora patut priye, Tru? Ane nang desa iki kanggo wong tuwa paling duit bapak karo ibu. Ngono, aneh orang luas, ayo bapak ke rumah. Udah pantes, bapak karo simbok. Orang luas, bapak karo biung. Desa saya gaya papi, mami. Papi, mami kemana? Mami sedang Daud. Mami kan Daud tuh kayak tengklok tewalah, mami ribut, mami ribut. Otu wae teng pledhane lak raine glowing malah tak koyoki banyu bening nang epek-epek raine glowing tukake mlethek. Ana ala wae tersinggung aluwe. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Papi ngarit sampe kembang sing rada luwih nek papi ngarit. Pulangnya nanti bawa apa ya mami? Bawa belanja untuk huruf-huruf. Ada mami mengerti huruf-huruf, apa mami bel kedes lu. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang sadurunge nonton isaan, bar nonton subuhan. Nonton wayang ora salah lunga ning ora ngerti dalane. Ya mulya nang swarga, brungus nang nduru. Aneh kuwi wayange apa, Gong? Wayang kok pokoke apik, luwih apik timbang sing gek trisane nang lapangan Watu Gandung. Lho kok ngono. Ngono aku ke wayang lanang wedok tak tamu dadi siji nang kota wis pirang-pirang puluh tahun nyatane semrene urung ana sing meteng. Wayang kon meteng edian ya kowe. Ana sing ditamu dadi nang lanang wedok wong menungso nang kamar dadi apa kok LKMD nek Pak Lurah ngendikane. Apa ki lamar kari meteng dhisik. Ya wayang apik kowe tinggalane waline Gusti Allah. Wah, disias-siasake untuk dakwah juga bisa. Ngono. Ane ngono Ustaz ngaramake wayang biyen viral. Haram truk wayangke hukume. Ngono kok. Heeh, nek nyolong dalam sakutak adol ke badok. Nek medok ke pentar ora masalah. Al aslu fil amri lil ibahah. Waduh. Apa artinya? Matur tak kiye rutin aku lali. Nek kok jauh sefi ora ban-ban. Kabeh perkara kowe jane boleh-boleh saja. Nenek madharat dadi haram, nenek malah apik dadi dianjurke ngono. Ngono. Banyak saiki yo receh kok ya. Ya receh. Bagus tusang mau diterangake nek syukur nanjake nikmat gitokan.
nek pentas wujud perayaan oleh ya oleh ragat-ragat dewek kakang cangkem jaran kepange pancen apik kok apa jaran paling apik nang alam donya wing jaran kepang siji-siji jaran sing ditake nang pengimaman masjid Watu Bandu ora bakal luyuh ya ming jaran kepang berarti kesimpulannya jaran kepang jaran sing resik nek jarane resik sing nunggang ratu raup ratu wudu ratu ibadah sok pengkal jarane mrongos nang neraka titeni nek ora modar wong kanggo tamongi sar sing jarane sar jaran kepang jaran resik sing nonton ratu raup asurung jaran mlebu neraka tur kaya pituture luhur dunya iki wamal hayatud dunya ila mataul hurur ning digojekan aja kenemen kenemen oleh dunia ini tinggal mati ora gawakake kok malah susah ngono kuwi ngono wong ana sing kesurupan dunya kesurupan jabatan kok menteri sing cucupang bareng kae nek aja dunek anake meneh ora wis marem aku wis di WA ni karo kanca-kanca waduh sangar kowe ya kae dhuwit sing ngomong aku ngono kudu aku ngono nek kepanjangan dhuwit padha karo menteri kesurupan aku ya kesurupan lho mewakili keresahan hati masyarakat mosok tanah nganggur tahun ngarak disita negara wah itu mbah saya apa mbahmu iso gawe tanah apa oh kire itu menteri kire dan viral naik ben biasa itu resiko ngono gak ayo rapas jajal ngono semua ngono di tawasak upri orang tahun ora dipacili mergo bojone terus mati kok disita ayo aku akan rondo anyar malah kuala ke mutar kasih ono ya pancen ngono kuwi lah nek yo kuwi jaran ki pang ngono kuwi anggere disumpah siji nyekel mic ngilingake kiai danya kula aturi mundur bisa dunya ki keguyonan aja ming dolanan wae kundur eling marang pangeran masa ibadah wong ngono habis diringake nang ngono kok iso ana gerupang tambahi meneh sompret saya kuwi kok berarti kesurupan temenanan apa kowe jaran tepak ngono lenggeran ketembung eling ngger marang pengirat juget nek masan juget masane salat geren juget do salat rampung perkarane ngono topeng ketembung taufik maknane pituduh topengan piro-piro pituduh mula joget sing mung pituduhe saka topeng iso dijutuk aku ndek topeng catahe sapa apa wae truk kebo giro jangkrik genggong suntuluyu sumyar gondang keli surung dayung melik siripiti alang gondang keli remah sapa mau sing kelangan remah ngilingake topeng gondang keli ki cah enom wujude ayu nek delok karo pasuryaning topeng iki gambarake nek saiki wong tuwa sok doleli nganti ana gondang keli gondange gambarane yo cah enom keli ki yo ilang lunga ning wong tuane ora peduli depitik jementir lu bali marim RT ini takoni ndak pirsa piye kula Pak RT anak wis umur 15 tahun lunga usia menuk bocah nganti jam 12 ora takokake ora apa aku bali meteng mudiar saiki mudiar ngono kuwi gondang keli mele ala mele kapulungan
dadekake wong cilik gedhuren angen-angen biasane ngarit nyalon DPR ora iso apa-apa. Ngono. Ane sing kaget terkenal ora kuwi nang Temanggung apa Bang kidul kae apa manopo dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat mring agama ben uripe ayam tetep uga mulya waduh ya malah sing nyurupi malah buri kiye ngene. Agak surupange suara tak jai temenanan ya. Mulut ki jatah iso tenan. Besok bali terus do tuku avansasi siji. Ora nglungsur DPR kae. Kayak gini rawuh. Aja seneng-seneng wae dak dukani. Kiai sapa? Mudakir itu Semar Badranaya mudakir. Lai gaguk sakrito hembel nolok karek napa mau Petruk napa Pak Bagong ya Om ke paman gede iki bapak kenang kene padha seneng padha bunga Ndara Wija sing lagi susah awit dadi prisa Sunan Prabu Pandu Diwanata Seda entuk jatah swarga garing Ndara Wija kon mondok kon ngaji ditirakati gedhe lan wong marang putu anak wajib bekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wija gek golek swarga wong tuane. Blogong yuka anakmu kon mondok nek kowe mati nang dalem tahlilan yasiran maca Quran gawe ngamal apik juluk kowe kan swarga. Ulu. Wah anakku wis mondok situ masa sih biayane tau kowe. Wis gemblung kok terus. Nek mondok nanti rumah sakit Setiga bapaknya pondok kesapen berwer rumah sakit. Wah tarani sak mondok. Ya Pak tak pondok itu aja tidak putusin soleh solika. Ya tak aku. Ada ya aja mentok mondok tuh aku ya pengen anakku harus sekolah bareng. Oh nang harus mandi itu ya no. Mondok harus sekolah SMP. Santri sih ngono dari semua lu ngono. Ngesok ngerti tak lawake saiki ngesok ana taun ngesok ana sing nguruni. Oh sekolahnya gratis, ngajine gratis. Aku baru ulang mesok ya ora tau njaluk duit karo santriku. Nenek sasine ya rembugan karo pengurus. Jenenge ora gratis Pak. Lu sekolahnya gratis, ngajine gratis, nek sasenane rembugan karo pengurus. Mergo sasenan iku duwe gawe apa? Makeme bocah-bocah karo gawe laundry wong SMP nek kon ngombahi dhewe rong jebas. Oh ngono. Ya kembali pada santri lagi ngarep-arep makanan gratis kok program presiden tadi sebenarnya urung teko nah aja mikirin yang Pak orang kiai mikirin orang untuk sebenarnya urung teko yang bu kapan nek M ini misalnya SMP malah urung baru SMP ini do modal nek M ini malah do lacung M ini lah cah kono kabeh modal langsung ke kono-kono ya muga-muga lanjut ning bangkrut negara iki wis bawa mumel kabeh dipangkasi do mumel kabeh DPR do mumel ndase asli ayo dundakake yo joget-joget to pancen ora gedah ya wis do mumel wis takon lurah nang mete bias sirap mulan lurah ke ngaru nang sirah ane nang sikil lukil ora lurah ke tetep ngelune nang sirah waduh wajek wis ngumeti tambah wis pangkas kabeh dana desa saiki berumah cekit tenan. Ya iki program itu hanya satu perkara makan gizi gratis mumetin gas itu. Nggih. Anek senang dhuwur ya mumet ora. Wajib tembangane gas umumat gas mupri. Aja ngono kowe iki lak tembangane wong mumet-mumet ndase kuwi. Akhirnya karo buri-buri pas wih. Ini saklek itu melu kiai kira waras-waras. Ayo Petruk, apa Pak? Awak dhewek arane Puno kawan, Puno Pono maknane ngerti kawan kanca sing kudu Pak ngerten. Ini jam piro, Truk? Setengah gangsal Pak kirang 7 menit. Ya wis rada sore mangsane rampung iki, Truk. Wis ayo didherekake Ndara Wijaya Sumet kasebatan monggo Pak ayo
Liya-liya lasak wana wasa lakuning sang Wijasena wana mawa tejo Dram samandra pindha lintang Bima Sakti pindha lintang bat Bima Sakti arsa madangi jagat laju tindak Raden Wima Swarga lumebet wonten ing Manawa salas bumi manusia ing bangsane satu galak jin setan peritayangan najan to kaca godho gedhe tingkatipun Raden Wijasena munggah ati medhun jerangan to mugi kising galati Raden Wijasena tak pucung dronya nalang sekah tengahing segara ana teja saksa dolanan tejane banyu Perwitasari jegur jalati sang Wijasena dari samene jumangkah kali pengsana Karajane para pindha randu alas ngrimpung laku ning Wijasena kadumak bangkel kontek lentising Wijasena lambah-lambah lutirayung rikala semanten Raden Wijasena kemutan kagungan sifat kandhawipun kuku Pancanaka kudu kukuh panca wirani Mahnaka tegese wektu dadi Wijasena watu gandu jumlah sumawana ping mlebu swarga 5 wektu salate kudu kukuh Allahumma wani jeneng wayang makiyah wayang kebersamaan matek mantra sang Wijasena umat kami tiri satu menunggu menawa kapal ke jajaran negara muncak hati kita